sing ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo, tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Piye sing dinteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini, Joe. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya, Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku yo pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Nggih. Kula namung ngimbangi. Iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme cak celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Loh Jogja? Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jojok saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng ke Joko ternak. Mbak, salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan kan iki ya wong kabeh ta. Loh. Yo wong to. Nggih piye mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Nggih. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Amin. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten niki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalange apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih, tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mantik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Oke. Perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Yo. Kenapa? Kak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman. Mas Yusuf perkenalkan nama saya Dek Mintul. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Kenapa? Aku ora gerkene ngene sing tak wasno Pak iki ya. Pak kenapa? Ngece. Boten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Oh, Pak ngene. Wuk. Ngeten lho, sampean Oh iya. Lah, sampean tak temone kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Dung deng. Sambut juga saking sasaro pawiwahan sirat pojo. Nek dosamu kene piye? Nah, Saya sakit lampahipun temanten Sarimpi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya Nganten wedoke budhek kowe wetene. Lho, kok ora mlaku bel? Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek Aku kapan? saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Ngenten ini wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene.
Bicara panggih itu manten. Seneng dek, seneng. Ayo, Seneng dek. tak cepote kerisku ndak? Walah kerisnya ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Sik, Bapak. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cawe wedok apik. Apik. Wajahnya abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Duh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gudi lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan Ngelokne. kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iya. Oh, so dipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Nyapa? Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cak lho. Tangane. Masalahnya. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke momo yo. Aduh, Mas. Lih, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogya kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. lek Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora neng kene to. Ya ora neng kene. Ini tak contohnya Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Kuwi wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo aku. kene lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo, Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Koi. nembang. Bocah kesusu, ben kono kesersik. Oh ya. Mas kuncinya Mas, enak berapa? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gini, mau dia lah. Ngapa awak dhewe biyen kepedho? Lah nyapo, Mas? Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepedho yen akhire ati iki sing dirembuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora Gatok asale saka telo asik motong antuk iku tambane apa ala gatok asale saka telo lete motong antuk iku tambane apa Wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa to? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo, pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. iya mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu tuh bersatu.
Ah, terima kasih. Kalau Mas aku Dodo. lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul. Oh, Kan lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Dek Wah, Mintul. urung sampe ngetop ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihno bejuk. Iya lah. Lo ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kas kaki mbek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Pak. Atas sih. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Bali aku terus to Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibarat omahe. Pun Mbak nyanyi sih Mbak. Aku dintai Duet, duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk.